Lagi nglembur bolo. Lembur lho. Pengalusan tampah kipringe. Ki lembur lho. Wis direwangi reget-regetan dhisik. Iki sing wis meh ready bolo. Sing wis meh ready iki ya wis ngene iki. Ning kandang kira seke sak gunung iki. Lembur posisine bolo. Iki kancane cangkruk nyetil kene sik nglembur. Oke, terima kasih.